ingkang maha kuwaos Yayi. Nun inggih kaluhuran dawuhipun Koko Prabu Puntadewa. Kejawi menika Yayi, kados pundi Koko Prabu? Dimas Werkudara kula ibaraken kados tiyang nembe wangsa saking Kesan Tebih. Pun Dimas Werkudara mboten ketang namung sekedhik kula pun Kakang badhe nyuwun oleh-oleh saking Dimas Werkudara Yayi. Nun inggih Koko Prabu. Dawuh paduka mugi wonten tumanggape atur saking Kadang kula Werkudara. Dimas Werkudara ana dawuhmu apa mbar kakangku? Siadi wis mireng apa kang dadi dawe Kakang Prabu Ndorowati ingkang mangkono mangsa baranggane Siadi atur wangsulan marang Kakang Prabu Kresna Werkudara. Ngestoke dawe mbar kakangku. Jlitheng Kresna kakangku. Dimas Werkudara wong gagah piye Di? Aku wis tanggap marang apa kang kok karepe dening Kresna kakangku. Ya mung aja kurang pangapura oleh-oleh kang bakal ndak wenehke iki mengko ora wujud pangan lumrah nanging wujud sejatining pangan. Sejatining pangan mau yen dipangan ing kono selawase ora bakal krasa luwe. Ora bakal keluwen. Kuwi karepe piye Di? Sejatining pangan kuwi wujude piwulang suci kanggo sanguning wong urip nganti tekaning pati. Pancen kuwi sing tak ajab Yayi. Dimas Bratasena nadyan pun Kakang sakadang uga pengin mirengake mungguh apa wae kang wis nampa kadang para Yayi. Jroning Siadi meguru kalawan Bapa Durna Bratasena inggih kaluhuran Koko Prabu Puntadewa. Kados idam cempaluk rae sing manah pun Janaka kepengin badhe nderek mirengaken. Kula inggih kepengin badhe nderekaken Kang Mas. Semanten ugi kula inggih kepengin nderek mirengaken Kang Mas. Wah, iya. Wis dadi niatku kabisan kapinteran. Wajib ditularke marang kang padha mbutuhake. Kresna kakangku, mbarep kakangku. Janaka padane kembar. Wis aku saguh mbabarke kawruh sing tak tampa. Ning sing padha mirengke kandhaku kudu golong gilik lahir batine. Sebab yen ora manunggal lahir batine kawruh mau ora bakal dayane apa-apa tumrap marang kang padha ngruwake. Malah kepara dadi sampe kalaning urip. Dimas Bratasena pangrasanipun kakang kabeh kang padha lenggah iki wis padha manunggal lahir batine nampa marang piwulang bakal sira tularake Yayi. Wah, iya. Mara padha rungokno critane nggonku meguru marang Durna bapakku. Lan padha eling-eling aja nganti lali. Padha sumrupa dulur-dulurku kabeh. Kanggo nglampari piwulanging Guru Durna. Nalika semana aku diperintah dening Durna bapakku kenen jegur marang Samudra Hindi. Ya Samudra Kidul ing laladan Minangkalebu. Ingkang wigati. Kinen golek banyu suci ya tirta pawitra dibaning suci. Jenenge wae Minangkalebu. Minang kuwi pasangan dene kalbu kuwi rasa. Wong jegur segara kuwi pasangane rasa ya mung mati.
wiwit rasa gisik samudra